Doyo iki. Monggo Ndara. Mas Aang barang lali aku Mas Aang Rembang Kedung Lawa ya mirsani streaming nduk ngantek lali ra disebut mau ngantek wis bar ya lho wong iku nek keturun. Waduh katon monyor-monyor kados kuwi Diana Smarandana. Ndara Putri. Ketulangan saja kok kanan gayeng banget to yo. Lah mesti iki mamon Ndara lah remen penggalihipun kok Ndara. Ben ngruwak saka kuwi kanthi seneng apakku. Lah dile remen kok boten ninggal-ninggal panjenengan tindakan wonten Taman Sari kala wau. Lah iki mau rak sebut penggawean sing kudu tak rampungke. Oh ngaten. Kenapa Ndara? Apa ya beci lali? Yen to dina iki aku sing lelaki karo Kanjeng Rama ora ngono to. Kedare Kanjeng Rama. Iki wis tak cepak. Aku matur nuwun kabeh karo Gusti. Dene kowe ngaso sak tara. Karo aku gomen lajeng wonten wigatos menapa dene Ndara Putri Warakesti kersa nimbalikan. Jane ora ana wigati apa-apa. Ora bakal duka karo kuwi. Ora bakal nesu karo kuwi Lembu Tirta. Ning kuwi yang pengin sapet jagung karo kuwi. Kepengin sapet jagung kalian Lembu Tirta. menawi kepengin sapet jagung lajeng napa iku badhe dipun ora. Rene to rada nyedak. Nggih sampun wonten mriki mboten napa-napa. Apa ora bakal dikani karo Lembu Tirta. Rasan cemondok ana ing taman kapitan. Panjenipun rasan kula cemondok wonten dalem kepabian jalaran kula saged nyambut damel kangge nekati kabutane kula. Yen kaya ngono aku matur nuwun banget karo kuwi Lembu Tirta. Lembu Tirta. Pisak tara suwenggon mung ngabdi ana ing taman Kaputren Kedhi. Ning yen tak sawang, kowe ora tau bali ning desa, tilik keluargamu ana ing desa, saya-saya kangen karo anak lan bojomu Lembu Tirta. Pangapuntenipun Ndara Putri awit katahing pakaryan ing parikedah kula rampungaken. Ning kok malah dadosaken gumun. Gumun piye Lembu Tirta? Lajeng mawon perkara yen panjenengan ngendika kala wau. Perkara apa? Coba rene cedhak karo aku ora usah doan. Menawi kangen dhateng kulawarga menika pancen kula kangen. Ning nek perkara anak bojo pangapuntenipun. Lha napa? Ajeng kula menika tesih legan dene gadahi bojo. Piye-piye? Tesih legan. Iki legan. Coba-coba baleni. Lembu Kula Tirta. tesih legan. Lembu Tirta iki legan. Ateges urung duwe bojo. Leres. Iki Joko. Aduh. Lah iki aduh. Kamu kok piye Lembu Tirta? Lho menapa kula menika nate matur goro kali panjenengan. Aku percaya karo kowe Lembu Tirta. Ning ngene ya Lembu Tirta. Aduh. Aku ki bingung lho Lembu Tirta.
Semar ana bak sing bakal tak blakake karo kowe Lembu Tirta. Ning mengko yen to aku wis bloko karo kowe, janji aja diguyu lan aja diejen lho ya. Mboten. Wong sing ngendika niku bendara kula kok. Kula mboten badhe wani guyu, kula mboten badhe wani ngejek kali panjenengan. Kaya ngono. Kene-kene cedhak karo aku ora apa-apa. Malah Lho kene ora apa-apa Lembu Tirta. Dadeke ratap jane iki kenten opo? Ora apa-apa kene to. Cedhak karo aku ora apa-apa. Aku ora bakal duka karo kowe kok Lembu Tirta. Enten opo to Ndara Putri? Ning janji tenan lho ya, sakwise kabeh tak blakake karo kowe. Kowe ora bakal ngiji, ora bakal guyu karo aku. Mboten saestu mboten. Lembu Tirta. Yen kowe mau ngandhake Wisya Joko, ateges urung duwe bojo, ning kene aku bakal klondo bloko karo kowe. Tenane aku tresno karo kowe Lembu Tirta. Tresno dhateng kula. Sampun limrah. Menawi panjenengan menika tresno kalih kula, jalaran kula menika kalebet abdi panjenengan. Panjenengan menika bendara kula, tegesipun tresnane bendara kalih abdi. Aduh, Lembu Tirta lah kowe iki kok ya ora tanggap. Ngene Lembu Tirta, tenane nggonku tresnani karo kowe iki ora tresno antaraning bendara karo abdi Lembu Tirta. Kersanipun Aku kepengin tresnani kowe, teges aku kepengin mbok pek bojo. Aku kepengin dadi bojomu Lembu Tirta. Piye gelem ora? Aduh, lho ya rak tenan to. Nyuwun sewu kula kok mboten ngoyo-ngoyo nggih panjenengan pangandikan. Kuwi tenan lho. Lho nek panjenengan menika kepengin bebojoan kalian kula. Kula niki namung abdi, kula niki namung guru. Napa mboten badhe keduwung? Ndara Putri menika putranipun Gusti Patih tiyang nomor kalih wonten Kediri. Lembu Tirta, jeneng wong tresna kuwi ra mawas Lembu Tirta. Lah, pawangsulanmu kok njur kaya ngono. Ngaten. Lembu Tirta. Jane iki mbok tampa apa kok tampik? Apa ya klakon? Mengkone tresnane Wara Kesti ditampik karo Lembu Tirta. Apa ya klakon putra pepatih ana ing Kediri mati lampus diri perkarane mung tresnane ditampik Lembu Tirta. Nggih. Menawi saestu yen panjenengan menika tulus lair dados panjenengan badhe kula tampi Ndara Putri. Aduh, piye? Coba dibaleni cedhak rene Lembu Tirta. Kula tampi tresnanipun Ndara Putri Wara Kesti. Ditampa, aduh Kakang Lembu Tirta. Aduh Kakang. Yen kok ditampa, matur nuwun banget Kakang Lembu Tirta. Yen kaya ngono aku Mangke sampun ngantos sampun kapan menika sampun tresna kalih kula jujur panjenengan tidak kanthi kukuting jagat tresnaku kanggo sampeyan. Oh ngaten. Ora bakal tak kira. Aku liyane Saestu. Wara Kesti. Sembrono lho. Piye Wara Kesti? Iya, cek jebule. Jebul niki wonten wong. Jebul iki mau yo ana wong ning yo ora ngerti kok Kakang Lembu Tirta. Gua anggap tunggak aku. Kowe iki kok norak kaya becak potong ora ana momot. Bisa Wara Kesti. Lembu Tirta ki mung abdi lho kok gandeng-gandengan rangkul-rangkulan. Lho. Pentingane opo? Pentingane opo? Lembu Tirta. Senopati Segara Winata. Lho, kowe iki kok yo nggonmu takon ki kok yo kaya mara kaya ngono. Abdi gedibal wong desa kesa-kesa pakanane sego telo. Lho. Beda. Senopati Segara Winata sugih
jenenge bondo donya, pangkate senopati, cinembung bondo lan donya. Cocok ora tumpel. Kowe iki wis dicocokke karo aku karo bapakmu. Dino nganten wis ditentokke. Pati wis dipanjeri. Besek wis disebar. Lho kok malah manuk-manukan rangkul-rangkul yang lu putih tok. Kok dhisik. Sing dijodohke sapa? Segara Winotan karo Roro Kesti. Lah sing jodohke sapa? Bapakmu ya Kanjeng Ramamu kok. Kanjeng Rama sing jodoh. Yen kaya ngono, kowe dhaup karo Kanjeng Rama. Matene kok arep pentungan. Ora Kesti. Ora pantes ora wangun. Blas. Lha sing kandha ora pantes sapa? Peteng. Kok dhisik kok peteng. Sing peteng niki Segara napa? Winotan. Lho wong ana ngene kok dipilih ngene. Oh goblok apa piye? Minyak kowe. Ora Kesti. Krungu sampean. Nino. Ana ngene kok milih ngono bentul. Cok, Otot mepet. Ajaran opo sampean? Ojo mepet lho. Nggih. Ranas to. Rungake. Ampun kleru lho nggih. Neng krak. Ning krak. Sing wedok lecet kuning, Nah, sing lanang cakrak. Sanggas. pripun? Godhong waru ceblok ning ratan. Nah, Sing wedok ayu, sing lanang kaya sarung kaos. Lho. Rajas to. Ah, gini. Kene piye to butir to? Jajal wis pantes di. nyuwun dicandra. Nggih, padha kali sampean. Sing ajeng wau ning krak. Sing wadon lenjer kuning. Sing lanang kaya ekrak. Lah. Ekrak gua dah telek. Elek to niku. Ora pantes kok. Godhong waru ceblok ning ratan. Enggak cocok. Sing wedok ayu, sing lanang kaya blarutan. Yo. Ora Kesti. Bacune kudu pisah karo butir tau. Aku ora bisa pisah karo butir to segara. Ora gelem pisah. Wis kadung cinta kok. Wis kadung cinta, wis kadung lengket ora bisa. Ngene kok bisa. Tenanan. Lo butir tau. Lho napa? Lo plak tenanan. Lha yen plak-plak ngopo wae aku tresno. Wong aku sing calon bojone ora wani ngene. Lah pripun? Tak aturke lho. Gusti Patih. Aturke kali sinten? Gusti Patih. Aturke gelem pisah ora? Boten. Pisah ora? Lah, Gusti Patih. Dadi pekarane mung Roro Kesti tedhak lawan Sira. Nggih. Kula niku engkak bodho kula. Roro Kesti, Cikula Kanjeng Rama. kowe putrane Rama. Injih. Aja nganti nglabur lumpur kelawan pasoyane wong. Boten. Pisah. Lho kowe kok wani tedhak kelawan Sira Butirta. Jalaran kula tresno kalian Kakang Butirta. Kowe saya. Kowe tedhak lan Lembutirta jalaran kowe tresna. Kados ngaten injih, Mong. Ya, Lembutirta. Dawuh Lah kowe piye? Kok wani tedhak lan bendara Lembutirta ora itu? kula ugi tresna kaliyan Ndara Putri Roro Kesti. Kowe yo tresna karo Roro Kesti. Ya wis. Lho. Terusno. Gusti Patih. Bangun. Lho panjenengan iki pundi? Nek semaken asma panjenengan niki ketebal Ya ati wong padha tresnane iki piye? nggih mboten napa-napa.
Lho ning panjenengan lho. Duwe mantu kok mung abdi ketimbang napa mboten mirah? Monggo pangkat. Lah, nggih panjenengan Patih kok malah ingkang minal-minulya pun kasuwur wonten ing pundi-pundi. Lho Gusti Patih kepemudaran. Para Kesti. Inci dawuh mo. Rama kuwi salah suwijining werangka sing pepatih anak. Kowe putraku. Lamun kowe kelakon bebrayan kelawan Si Lembu Tirta. Saibo wirane bapak. Lembu Tirta kuwi abdi. Cik kula Kuwi ngertos. gedhe 17. Gaweane golek entong. Katimbang kowe seneng karo Si Lembu Tirta, luwih apik kowe seneng kelawan Segara Winotan pangkate Senopati Duwite akeh. ing Praja Kediri bayarane mundhut. Boten kok mo. Tresna kula mriki kagem Kakang Lembu Tirta. Lan boten saged dipun pisahaken no. Ngeyel. Ngeyel kok Gusti Patih. Ya iya, Nggih, ya blek. kok aku tak tuwa. Bras-bras to. Jenengan iku ning ngomong nggih ngomong. Iya, boten Kembang bras-bras. sembrono. Soalnya secedhak kalih Lembu Tirta niku ati kula pun boten kuat. Lambe tipis ya. Lirak-lirik terus. Para Kesti. Inci dawuh. Walasa marana. Wiwit dina iki kowe kudu pisah kelawan Si Lembu. Pisah kemawon. Boten saged mo. Kula tresna sanget kalian Kakang Lembu Tirta. Amun kowe ora dadi bojone Lembu Tirta, Luwih becik kula pejane mawon. luwih Kanjeng becik Rama. kowe mati. Kados ngaten Inci. Ya Lembu Tirta piye? Sami Heh, menawi boten kelampan kula menika dhaup kalih Ndara Putri Wara Kesti luwih pejah. tenan iki. Katimbang ora bisa dhaup kelawan Wara Kesti pun cik kowe mati. Terus Ndara Gunake akal. Terus dulu. Gunake akal. Pun ngangge sarana napa kemawon. Kula kita. Carane kes-kes. Lho Rama mbegegek ning kene kembang obat nyamuk. lho sampean iki jane enten napa kok gregeten? Nggih. Calonku jodohku kok malah dumak-dumuk. Sok golek sing luwih ayu. Lho perkara didumuke sampean kok gregeten. Enak kowe ora bayar. Lho sosok nek sampean ngerti nek ini iki kula ambung. Lho, Malah jajal nek wani, jajal nek ora percaya. Pun Ora percaya. Tuan. Nggih, pun Mang Sawang. Diambung tenan Gusti Patih. Lah sing ngomong kowe kok kandhane. Diambung tenan. Ayo ora apa-apa ora ya ora diambung. Sedih. Aku sedih Gusti Patih. Ya, ya. Wara Kesti. Inci kula Rama. Yen pancen kowe tresno lahir batin karo Lembu Tirta. Lembu Tirta tresno lahir batin kelawan. Bakal ndak restoni katresnanmu. Kowe bakal tak dhauke. Kados ngaten matur suwun sanget Kakang Terus Lembu bangun Tirta. ya, terus bangun Ndara. Ning mengkene Lembu Tirta. Sadurunge kowe ndak resmekke kelawan Si Wara Kesti. Wuh, Iki pun boten kuat lipat kula ki nyawang. Lembu Tirta niku pun tekan kula niku tak dawuhi apa? Tak dawuhi apa? didamu ngoten kok. Sembrono. Sadurunge kowe ndak resmekke. Atiku kaya-kaya wong nyidang asem cempaluk. Sawise aku ngerti yen kowe tresno kelawan para Kesti teges kowe calon mantuku. Rasane wong tuwa disungkemi calon mantu kuwi kepiye? Aku kepengin banget. Ijo. Sendika dawuh Ndara. Ya. Lho. Mugi kersa ngestoni yen kula badhe mangun balisma sarengan kalian para Kesti. Ki
apa nangis cuk. Langgit nangis. Ora usah mbok getune. Lungane silem mirna dawuhing Rama. Yen kuwi tresna lan duwe para marahan. Wiwit dina iki kowe kudu gelem gaul kelawan segara winata. Cocok. Ayo, mari. Jin Kanjeng Rama kula mboten badhe mancai dawuh penjing. Bagus. Senopati Segara Winata. Dawuh. Apa tenan kowe tresna karo aku? Lahir tandesing batin kula tresna kalih panjenengan. Yen kaya ngono, emane aku ora sudi dadi bojomu. Waduh. Repot. Jenengan mau pireng mboten? Aku rada tuna-tungkak. Kakang Butirta. Iya, pangsulane. Pun lunga. Sak mungkuripun Kakang Butirta sing kang wonten Kakang Senopati Segara Winata. Iya. Kula tresna kalih panjenengan, kula buktekake ngaten niku wae. Niku lho. Wong tuwa nggih contoh idon iki. Nggih kados ngaten niku wae prokes. Iya. Dos pundi kula niku dos pundi. Pancen Worokes iki kae watake kaya ngono. Ana paribasan yen lemes kena nggo tali, yen kaku kena nggo pikulan. Kowe kudu sabar. Sabar. Mbok senine. Tedaki diri kowe. Bareng mun tambahi pangestu. Dadi maling. Arep kok ge apa? Gandera tunggul wulung. Dadi kowe ndakwa aku maling. Mergo aku nyolong gandera tunggul wulung iki. Iya. Gandera tunggul wulung iki biyen entukmu kondi. Entukku nyolong. Upama tak colong iki ya wis pas. Jane arep kok ge apa? Nganti aku nyolong gandera tunggul wulung. Iki arep tak aturke wedrah Singosari Raden Wijaya. Angkahmu pengen balekke kajayan Singosari. Yen bisa pancen kaya ngono. Aja ngimpi kowe tuh. Singosari wis rubuh, ora bakal tumuli bali maneh. Gandera tunggul wulung gawa rene tak jaluk. Piye? Tak panehke muridku Rati Manjani. Gandera tunggul wulung bakal tak wenehke kowe barengi pecating nyawaku. Oh, nantang karo aku. Oh, bak-bak tuwa nek ngademi kowe. Padha yo. Padha-padha wong tuwa. Aja kriyut. Unake jaya kawijayan. Yen kowe nantang, ayo. Ayo. Iki tamponi. Mati lepon. Jempol kowe. Kalimpe saka buri, Bapak. Andira tunggul wulung. Sawetara gawa balyane Gunung Pandan. Besok kowe dadi wong kang mulya. Gawa bali nang Gunung Pandan. Kula badhe sampeyantu kali panjenengan kula sadani, Bapak.
kandhani panjenengan Bapak. Dadi aku kantoko kowe sing ngusadani. Leres Bapak. Anggit senajan kowe ora anakku dhewe ning nggonmu ngrengkuh karo aku ibarat kaya titisku dhewe. Iya, rumangsa kepotangan gedhi karo kowe ngene. Perkara gandera tunggul wulung besok bakal tak golek meneh. Nanging sadurunge aku goleki gandera tunggul wulung minangka kanggo ngraketake kowe lan aku utawa anakku Lembu Tirta, kowe bakal tak jojokno marang Lembu Tirta. Menawi kula ngaten nggih manut kalih panjenengan kemawon. Nanging nggih menawi karo Lembu Tirta menika purun. Menawi mboten kula malah sing isin to Bapak. Dadi kowe ngrasa sumelang ya yen Tirta gelem. Nggih. Yen ora kowe isin. Nggih. Anggit Lembu Tirta kuwi anakku wiwit cilik ora tau mbadal apa sing tak kandhakake. Wis ayo bali ana engko dadi. Ayo melu.